Ada juga cah duduk. Oke mas. Seiki ngomong ini kita ngapa sih? Niku. Niki wasit tok. Biyen bekasé wasit. Nggih. Niki pripun? Kula telaskin apa rasane ngriken apa? Bontekno ki urusane kene ning kono enek dhewe nek. Aku seneng karo tengah tahun urung mangan kue tar. Kue? Ya wong kowe biyen ulang tahun dibancai beras kuning tok kuwi kok. Yo. Bubur abang. Gimana Adik-adik semuanya? Masih semangat cari sini? Gedok musiknya Indonesia. Iki yo opo iki kok omongan tak tuapuk tenan kok. Lah ya kan saru ya teng daleme Pak Jualan kok omong ngono. Saru ate teko kene. Lah kowe ngomong-ngome tak bendera lho kok malah kowe emosi dhewe. Enggak geli yo bebas. Yo bebas tapi ndelok kahanane sing ndelok cah cilik-cilik to Mas. Ali yo. Lho eh pas aku jambak ngene ya. Sik Mas, garingan sik Mas. Ngomong. Rene to kok tak terus bareng. Dije enek musike sik aku sik Mas. Aku lagu ki rada jowo. Musike ngene. Iki nganggo garingan sik Mas ya. Yo. Darararang detak. Apa pembatang kok aku ora pe cekak. Lah nyapa lho kowe iki nyapa? Sabar-sabar ngene iki trek kahanan ora masalah. Kok terus. Duh, mekaneh iki lho carane ngono. Eh, mbah nyanyi mbek kowe ora pokro. Ya nyanyi penyanyine sing penake. Bagaimana adik-adik minta lagu apa sayang? Kamu nyanyi. Kamu berjenye-jenye. Duwene anakku anggere tak takoki, "Le, pengen mangan apa, Le?" "Kamu nyanyi." Ya gara-gara kula aku tukaran mbek anak ya gara-gara kuwi. Baik, adik-adik semua yang berbahagia dan para tamu undangan yang kami hormati, langsung saja tak panggil artisnya Gedok Musik Indonesia. Ada siapa tadi? Tadi sudah ada artis yang bernama Mbak Anita, yang berikut ini tidak kalah cantiknya. Mari sama-sama kita sambut, ada si cantik Anita nih, yuk. Dan nek yo sampean tok to, Mbak. Ora nek liyane kok. Yo cantik Anita. TikTok. Nah, yo. Tak apa-apa Mbak dikladuki. Trek nek esuke khusus sing saiki-saiki. Ngono awan khusus sing waki-waki. Oke. Okay. Oke. Okay. Untuk sumbritan iki kondi to. Tuku 3000 e. Neng dilem toko. Kae bakule tak nyang sadhe selera oleh. Lah wong 3000 kok nyang sadhe sele iki apa enak kowe iki? Masih guyu. Bakule ya bangkrut kok. Batine cah tuwa-tuwa nek tuku sempritan ngono. Gara nak bagian enak. Alah telat telat. Lali aku keceplosan. Aku meru. Kok rusak lambung. Alah yo. Lambung yo. Iya. Iya piye cak iya gelem lah. Sembre wong. Nek aku menane Bu Telu liyane kenyo. Ibu-ibu yang di belakang minta lagu apa, Bu? Eh, tidak. Oke. Urung Jawa. Urung Jawa. Mau malah njaluk rewenerno. Nyuwun lagu napa malah ayo adik-adik ayo. Ayo nyuwun lagu napa mboten nyuwun lagu napa-napa. Nyuwun lagu napa mboten nyuwun lagu napa-napa rene njaluk lagu, Mas. Lagu penak. Penak ta? Iya, penak. Lah iya. Urung nyanyi. Lagu ya padha. Satu lagu, satu rasa cinta sudah berlalu buat Anda. Tampaknya adik-adik masih sibuk dengan makanannya sendiri. Oke, langsung saja kita kasih bersama Gedok Musiknya Indonesia. Duet maut bersama Cak Dodo dan juga ada Mbak Nita. Oke. Pak kula lengo celentang. Kok lengo celentang piye to kok? Tapi. Ha gula pendesel. Eh, mendes. Solar to. Solar. Oke, luar biasa. Gimana, Pak?
Mau mungkin ada permintaan lagu? Oh, ada. Ada permintaan lagu lagi. Oke. Okay. Oh, ngoten diterne ten anu Rika Mawon, Bapak. Rika Mawon, Mbak. Mas Juarlan, Mas Juarlan. Ana paketan Mas Juarlan. Ha, nggih. Nanti para ewonge. Nggih. Maju. Ana paketan. Diko nanti rono. Monggo, paket. Mereka, Mbak. Saking sopi, ini kan apa? Sing kagungan kerso. Rasih wau badhe pesen saking ladala. Ha nggih, niki. Lah sada, Pak. Lah nggih, terus roh barangnya terus ladala. Ladala ngono iki. Oke, sada. Lah sada. Bar online ladala. Oke. Baik, untuk adik-adiknya yang di depan sini sabar tenang karena ini siapa yang mau maju dua anak atau tiga anak nanti ikut bergabung di sini akan mendapatkan hadiah. Oke. Okay. Buat ibu-ibu khusus ibu-ibu sing derek pladen. Ah, ini saya yakin. Saya janji dan engko iso ditagih. Sopo okay. Sing gelem gabung teng mriki nyun okay. Sewu langsung kula share 50.000. Oh, satu ibu 50.000. Oh, ibuke sing ngoceki klopo wis geget kale. Ora masalah. Hmm. Tapi ya jaga ke. Enjo tera, anjel wa. Enjo tera. Iya. Maju, Mas Pri lonjo. Ah, oke Mbak, langsung Pak, kita panggilkan tuh adik-adiknya yang mau ikut bergabung ya. Yang mau ikut bergabung tiga anak dapat hadiah kesini. Yo tiga. Oke. Okay. Siapa yang kayak hadiah Mas? Telu. Dengan hadiah nanti Mbak Anita ya. Lele, kon dadak men gilur nanti siapa tuh. Awas. Sendu alon dru. Sedekir, timah. Oke, ini kono bereng kayak pelayon loh ya. Pepet ukuro kayak kono pelayon. Barang kira tisok kayak neng YouTube mantap men. Tenang, ayo. Tenang tora jare. Tenang. Westo. Hitungan ketiga. Batal loh ya. 1, 2, 3. Batal. Ya, awalnya kayak mingit-mingit. Orang-orang guyon. Tenang ya. Jajar. Baris. Nih, baris. Siap. Berut. Kamu sudah berani ya. Aku yang melak lah ya. Kamu udah diam. Kamu udah nakal. Ayo semuanya. Siap. Didengarkan dong. Kalau ada aba-aba PBB itu didengarkan. Jangan malah beki. Cian. Hei Dasri. Kamu kok malah guyon? Jangan begitu. Zulaika. Foto yang baik. Yo, jump, grip. Satu langkah ke depan. Jalan. Langkah tegak maju. Mundur. Oke, ditanya satu persatu namanya siapa, Mas? Nama saudara? Dinda. Yang ini Honda, Pak. Weh, kupinge. Sing cecot to. D-I-N-D-A, Dinda. Sapa, Mat? Yamaha. Duh. Kok dah motor terus to, kok? Iya. Dinda iki. Bocah pemberani ngono kuwi, Mak. Kamu siapa? Tasya, ini berarti tas kresek. Ini pasti taswi ya. Tasmo. Tasya, ngene kita rekane. Taswi. Yang ini siapa? Eka Ramdhani napa? Kamrandhani pemain bal. Iya. Yang ini siapa, Nak? Ton. Ya, kelas berapa? Kelas 4. Empat aja. Besok kalau gede. SMP. SMP. Besok kalau gede mau jadi apa, Dek? Mau jadi orang gila. Wih, cita-cita yang mulia. Iya, wong iki wis bakat kok. Orang gila kalau mulia. Dan cita-cita jadi orang gila itu apa kok, Game-nya, permainannya? Permainnya mudah. Nanti, ya tak? Mbak Anita nyanyi. Sampean-sampean nanti joget. Joget. Ya. Kalau jogetnya yang paling bagus, nanti yang menilai teman-teman. Teman-teman ya. Teman-teman nanti menilai ya jadi dewan juri sing jogete paling apik oleh ha? Ya. Setuju? Gak. Nyet aku iki kok gak iki? Oke. Dinda, Tasya sama Eka. Oke, siap ya. Nanti satu persatu. Satu joget. Aku yang melu.
Yo gak joget gak apa-apa. Meneng ae karo wiritan yo ora masalah wis. Ayo melok joget wong enek musike kok e ngono lho. Nah, yuk bersama Gedok Musik kita kasih lagu yang kancer banget yo. Luar biasa, terutama Tasya luar biasa. Iya. Dah, diroluwi terana dia. Nah aku ya orang milah aku. Lulu, iki lo tidak tau tengah juga tega mau. Nanti apa kilo kilo. Layo. Mesti walah ibu yang kecewa loh. Besok kecewa piye? Bangga, bangga kok kecewa. Iya iya iya. Saya tahu. Kemangkan musik langsung komplit toh anak penyanyi nih. Ya. Aku pengen sekali lagi nganggo kendang tok jajal. Ngono. Ya. Adik-adik siap ya menilai ya. Saya juga teh paling apik. Siapa oke? Mas kendangi sing ranca mas kendangi toh mas. Kendang toh. Yo. Romo atau pecah gitu kete, saya nganyar yang ngono gitu. Pokoknya tuh gentak tuh kok kamu jadi geget ngene, jadi lari pagi tapi ya. Tasya, Iki Eka. Ya. Berikutnya Tasya, kayak sing koyo mang mas ya, sing kerja. Saya pernah yo, Tasya. Ayo nduk, ayo nduk, mantuk atus sih nggih. Ayo, ayo Pak Pung sih. Ayo. Eh, gua gemoga. Yang joget penak kaya ngono lho. Piye, sampean ketagihan to? Ketagihan. Oh, Tasya. Kaya pas ana ulone barang lho. Bon. Bu, Jamanto, Bu, putrane Bu Jamanto, Bu. Kok Jamanto? Aku wedi to. Wedine apa iki jenenge bocah heboh. Lah nang kulonan kae menapa kesurupan e, Pak. Ngono ngono. Kuwi areok, iki ora areok kae. Iki jenenge bocah energik ya kaya ngene iki. Oke. Jos, jos. Iki siji. Di. Iku lho, ndoprae iku lho. Iki kok menika titane joget tak anu ngene. Kok mbenekno daster tok. Lah nyatane yo ngono tenan kok. Yo lah yo. Ayo gak bareng cakar-cakaran. Kita sambut ada Dindin Dina Dina. Yo, Tirolu. Iki jenenge Dinda becae polae akeh. Adalah iki kok ora enek popo kok ndoprok ae bocah iki nyae iki lagi bocah-bocah yo lagi nggo sing tukang acang piye to pola yo pola sing masak iki melu joget gantian endo yo om iki wis tuwa lha nek wis tau ngalami kaya sampean sampean rong tau ngalami kaya om to. Ya anak iso apa kok galak. Iso banyota ora iso joget piye ngono kuwi. Sing unggahno mang sapa? Mbok. Lah samalah unggahno para iki sing jenenge dudu sing piye to? Iki sing jenenge ula marani pentung ya iki. Ora apa-apa tapi buktekno to. Senjata mangan tuan. Eh buktekno. Ya. Ayo kakek. Juru kunci slebeb. Ayo ta ngangkon wong ae. Ah.
Ya dadak. Omet. Kok melas banget sih? Joker, joket mas, ya, ngene tok, joket no, so apa nek kowe wirang, wis tuwek ra ndisin, sapa sing ngongkon ngunggahno cah bayi-bayi, ayo, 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 aja ditulungi, palan, palan, iki apa toh? Tanganku di Pak Presker. Ayo, tata. Joget tenan, joget tenan ya. Lagunya. Halo. Eh, musik ini, Mi. La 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 la. Ih, ngongkon unggahan emang iso. Tamune siji 100. Iya, ya. Sampeyan kelas piro to? Kelas 6. Duwe 100 karo duwe 50 tak endi? 100. Ya wis to. Ya wis to. Endi? Ya wis rono kok kok takono. Iya, Mas. Ya ya. Ya ya. Pak, telan tulungi Pak Luan. Karo Pak Budartuy. Pek. Pek, dompet om dipek. Anu ini ya dok, anu pek, anu met tulungi kena. Kowe malah ngowo, kowe iki kancaku lho. Yo gawe acara tapi kan yo donature piye? Pek, tulungi pek. Dompet. Piro ya? Anu ya pokoke hadiah ngono ya.
Iya. Ibian meteng nyidam apa? Tak ibuku lah aneh weh. Ibu sampean rene ya? Nih. Lho. Sing ndi ibuke? Mbak Ana. Mbak Ana kan juga anak aku. Sing nganggo jilbab napa? Jilbab napa? Cepat. Nah, kuwi lho. Ibu sapa? Iya, kupingku cumplang. Pak, bucau. Kami mohon kepada Bu Ana, anaknya jak medun, Mbak. Harus kualan anu jolno rek cepik mang-mange wunene mek. Anu mate tuno rapat tek nemen lho. Bek palan tulungi palan. Oke, berikutnya mbok untuk para pelatihan tukang adang Ibu. Kowe urusane kono, urusanku karo ibu-ibu. Ngono lho. Ya aku ganti ibu-ibu ae lho. Alah kowe nggawe acara mek cah cilik-cilik kok. Nah ya aturane nek ibu-ibu iki. Coba ngomong. Ya ngeloke. Oh alah. Bek. Eh. Ana duwe ora iki? Era mek sangu aku ora medun kok kene pokok. Iki lho, gelem ya kuwi ra gelem ya nang kono ae. Bali ya Bek. Lah. Ya awor ini pisan kena mukmen. Mukmen kok wong kawan. Palan tulungi palan jenengan malah cengengesan ngono piye. Iya ta sing digawe mbok seneni. Karo kancane pucet sing ngur kene ta piye. Bocah sing aktif dan kreatif yo ngene iki. Iki wis kebablasan, Ger. Wis satrimo aktif nek sadure iki kok. Saya bangga kepada Tasya. Kudu semangat. Yo. Orang itu wajib untuk bersyukur. Tidak boleh mengeluh. Apapun yang kita dapatkan harus kita syukuri berapapun jum. Itu adalah merupakan rezeki. Rezeki. Nyah, wis. Wis tak cekelis, kok tak tambahi. Santai sih to. Wis. Nah, lek kok sarah duwit gedhe bareng yo. Sampeyan kok. Wis, cekelis ya. Ditekem sih, ditekem sih. Hah. Kok nek kepira no? Siap, gerak. Hadap kiri, gerak. Hadap kiri, Dinda. Ayo Dinda, Dinda. Ke kiri, gerak. Iya. Maju, jalan. Maju. Palan, ya kula medun palan. Tulungi palan. Ngene lho, ngene. Ngene lho. Jojo ngene sayang. Alah ireng enak. Ngene. Nek tak ngomong. Bekinen, nek ngelem bocah ki aja ngono. Nadanya kaya apa ya di ya wayune nah. Ya ampun cantiknya ngene. Biasane nek dhewe kuwi digo medun, malah dadi biru. Ya ngono. Yo nduk kuwi. Yakin ta? Sampeyan yakin ora? Gak yakin. Aku yo gak. Aku yo gak. Wes kuwi wes. Ayo wes ya. Ya tulung lah ya. Aku ning kene yo tanggapan ya. Kok komat kok alarak ini tak mau iya tau mas timbang iya tau timbang kok jadi pekoro iya iya di si cek nyakal bro 10 telung puluh ini palat gue kunte palat ini tak mau iya iya bisa kontor diwi iya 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 aku ya apa tau ini masalah ini kira tak pikir tapi saya mikir bojoku tenan rata pikir aku ya udah jajan gue alah alah pinternya ini loh ayo terima kasih sama Om Komet terima kasih. Oke, sing ngekayaku kok terima kasih be kowe. Asem iki kowe iki trae kok. Kowe iki ketara. Kowe tak kandhani, aku ya apal be kelakuanmu. Nyapa? Lah kowe ape ngekeki pengamane geget kleru 2000 lho nak getuni nganti kene cepu. Piye ta? 2000-an ya ampun. Kudune kan klitik. Oh, kalau 15 ping 3. Din tang mantuk Din? Ya. Tasya, Eka mantuk ya. Selanjutnya ibu-ibu, Bapak ya. Tidak ada, kalau tidak ada. Ibu-ibu, niko sing anu napa niku ngisi klopo monggo, Bu. Mboke Tasya. Ora masalah, ayo. Dae anake kaya ngono mboke piye, Dek? Jajal mboke kendil pora, anake mbak ana. Kendil kaya ngono. Ayo, Pak, monggo, Pak. Nang putrane jenengane kuwedil kendil kok. Iki bocah cerdas anu, Mbak. Apa bocah kuwi? Tapi ya kena menan ndel to buane dikirit ya. Kon joget karepe. Ayo, Bu, aku 15 sok sampean mesti 50 ngono. Sile limo lah sekolah gede saja. Oke, okay. Enak omongnya ya ini lagu nih. Betul katamu kena bandul bojomu. Loh, lah kamu pak? Loh, siapa gendak ketain gue pokoknya? Yo, ada salah satu artis
kebanggaan dari Bojonegoro. Betul. Ada siapa dia? Yo. Tentunya kita panggil bersama Gedok Musik Indonesia. Alright. Ada Anita Demang. Neh. Wes to. Artis yang satu ini yaitu artis satu-satunya di Gedok Musik. Ya artis bau kau-kau. Engko sing rame engko Mas, habis ini rame. Nanti komplit. Penyanyine iki lho, enek 5. Lho. Setelah ini nanti jangan lewatkan pokoknya. Lah iya. Ayo ada iki lho ben nyanyi. Yo Mas iki wis ganteng kok. Yo lagune lain daripada yang lain. Gonggo Mino. Gonggo Mino piye ta modele bacane style-e kaya ngono iki. Heeh, paling gak yo. D-I-N-T-A ST-12 Begindas. Ayo Begindas ya. Yuk kita sambut, ini dia ada artis cowoknya Indonesia, Bojonegoro, Jawa Timur, Tuban dan Indonesia. Mm-hmm. Ada siapa lagi kalau bukan, ini dia, ada si tampan kakak saya, ada Mas. Apa Mas lari ya gurinya ya? Wing Chun. Wing Chun, Jiu Jitsu. Itu malah koyok silat tuh Mas. Oh, masnya ke Cino. Iya, koyok Cino. Moga Mas. Mas Jamal ge. Mas Jamal ge. Ada Mas tampan Mas Jamaknya Indonesia. Monggo. Yang ada di depan enggak boleh tawuran ya. Sing tawuran apa gedang glimbung ya tawuran nyapa lho kowe. Kayak-kayak ini. Kowe iki lho kok iso. Matur nuwun anu Mas Tasya lagi maju joget lagi Tasya ya. Ha. Tasya sudah ya di situ aja Tasya ya, enggak usah riwa-riwi rasa ya, cukup di situ. Ya. Saya penasaran. Ya. Saya penasaran sama Tasya, terus apa? Dinda, sama satu nih Eka. Penasaran piye, pengen kalong duitmu tuh piye sampean. Penasaran, aja main-main loh, apa yang warna penasaran. Loh, mau joget lagi di sini Tasya, Dinda? Orang-orang. Majamak, tambahan podo karo apa nyedak ya rimau. Bu, sing dereng ini ibu-ibu. Udah ngecak komet, yeah. Nanti per kepalanya dikasih 50.000. 50? Ayo. Apa? Bu, jari ngecak komet cak dodok, sing cilik ya duwe cilik, sing gede ya duwe gede. Gede, khusus ibu-ibu saya ketewu, kok tak jalan sing digawi, ayo. Aku penak-penakan wis. Kowe iki kok ora gelem tuna to, Duh. Lah kene awake dhewe kudu ekonomi diperhitungkan, ngono lho.